Tangkap murah bunga-bunga. Nah, dia masuk kue aku rasa bojomu. Nonton ning ayo menggo. Golone dhewe wong kene tok, ono ora. Kowe ku rasa ngatasi kae. Usul wong kabeh. Ada pertanyaan ya? Hah? Kira mike? Ada nyapa? Kono mike anyar ya? Mike orangnya kabur. Pak Eko doyan dong. Terus disepot lambine ini maksudnya piye? Mana? Ndak seneng aku tuh. Maksudnya piye ngono kuwi kok ya. Mbak. Kowe koyo gila ngono ya aku. Kruwingete. Kowe bayangi lek kaya ngono. Kowe itu ngetek kowe iki yo nang. Ngono. Bukan mukrim. Tatu ala kadir tatu ala kadir tatu ala kadir. Nah, aku yang ngono kuwi. Nek kene ade menghormati sing bergubuk asmara. Ngono. Nggih, Mbak, Mas Cip. Mas Kiowi. Kio. Wih. Basa ngendi kuwi? Mas, jeneng iki saka negara endi? Oh, Mas Kowi iki saka negara Taiwan.
bisa nanya teko kono. Heh. Weh, Ya padahal wis diketaki ning kono kok iso. oh, weh, lah sing wedok ayu wae ngono sing larang iso golengen awake. Kaya ngono kuwi. Sablon opo? Kok genah dompo ngono. Para tuane bapak. Aku berikan ini. Ora lho, Mas. Lah wong tekamu ki kak mau, nyapa kok lagi salin ki manun. Iki ngono jenenge sapa lagi? Oh, pentong-pentongnya tadi. Deretan lho, deretan. Tidak telah. Ora ana ngono tong rene. Kowe ngono cara ngono biyen yo Taiwan. Koncone Mas Xiaomi. Kowe. Oh, koncone Mas Kowe. Handsome. Ora. Iki Mas. Ora nang ngono. Aku iki yo tau ning kono. Ning Taiwan. Awar karo Mas Kowi iki. Mas Kowi iki wis tak anggap kakangku dhewe. Wong iki yang sae. Wong apik kan ha. Iki cara Mbak Nita ini yo oleh Mas Kowi iki sumpah aku ngawur ngono kan. Loh,
Loh, iki awake harus bahagia. Anu Mas, iki oleh ning Taiwan kono iki. Iya. Lah aku ning Taiwan wis kurang 10 tahun loh. Kowe teko apa basane aku iso. Anu Mas, basa Taiwan e wedhus apa? Terus imbek. Nek anu, pitik, Cinghua. Cinghua. Nek pitik ngendok, Ditenggo Cinghua. nek pitik ngendok colong garangan. Lah pasti lali aku. Gimana be? Ini, yo, kowe sing ngomong bahasa Indonesia, aku sing Taiwane. Yo, Arab. Kowe di sini. Selamat tak gentung ala kadir semoga Mas Kiowi dan Mbak Nita menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga Mas Kiowi dan Mbak Nita segera mendapatkan momongan. Amin. Setelah pernikahan diberlimpahkan rezekinya, Amin. ditambah barokahnya, Amin. dan semoga keluarganya diberikan kesehatan. Amin. Ya Rabbal Sak menika basa Taiwan. Kiowi. Bismillahirrahmanirrahim. 各位看镜头，这是好酒。他台乜大口水，手先吸個大先正變愛。Hindi Arab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Wah, semua kan tenang nih, tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suatu kacek Wuhan. Oh aku kesini bapak, malah aku sih kok rukiah. Mau pun salam nggih, berarti terusannya alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Dengar donga para pidato. Iki alam tinggi. Ini jamaah ngendi kok? Tulisan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin loh. Ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Iki sik. Ojo krecek ganti apa sing pena dulu. Nah, Lah donga mangan apa ya? Lah ora mangan kowe, kudune balik donga. Kowe utang donga. Kowe saiki mangan wae apa soto-soto. anu. Jaloke sing Oh ya jare sepo. Apa? Sumpah. Kok. Kenapa tanganmu? Apa pikir? Sitok. Oh kancane. Wanita, berdua lagi lo. Semua Jeng sariawan aku. Saiki wis bengi, goblok. Saiki wis bengi dadi nek sari bengi.
Weh, apa? Kowe mang didongakne. Donga saiki ora gratis lho, Mbak. Kok iso? Dek iki ning kidul kono ndongakne metu 20.000 lho, Mas. Nek kene kok ora didelok sapa kaya ngono. Lah terus Nek kene dhewe ibaratno menghibur kudune seneng. Loh, masih ada satu lagi loh. iki yo X Taipei mang. Balik iki mau enten iki. Hawa. Ayo hawa. Liyane meneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek Mangayu Bagio dumateng Mas Kowi dan istri, selamat menempuh hidup baru. Kula mewakili Paguyuban Singobarok Taiwan dan kanca-kanca reog mengucapkan semoga sakinah mawaddah warahmah enggal palingi momongan. Siji sing tak cukup tam, Mbak sapa Mbak Nita? Jenenge Mbak Nita siji. N niate tulus karo Mas Kowi. I inilah pilihan terbaik Mas Kowi. Nite taat patuh karo Mas Kowi. Alangkah baiknya kedua mempelai nyawer kita. Lah, iki segar paham. Ngomongi bola adir. Ora nyawer kebangetan. Kebangetan. Iki apa ekstra? Ora liya. Ora liya nyawer bola-bola ganong. Weh, wes ndang. Wilayah kene nek Mas Kowi. Iki kok nyawer. Nah, iki lho. Iki lho lah. Nek ra ngono ra. Iki lho begene. Ayo lanjut ke hari mau.